Yat langning kalang-ilang agar pandang muncar. Inanir konang sureng sorote tan padang. Cah ning talaga kadi langit mambang tangmas ulang pamaneka wintang tulya kusumaya sumawur lupak wekang sekar kadi jalado. Puteraku bocah Sigit Narayana wonten pangendika dawuh Rama Penemban, ingsun murmangsa gumun marang sira kulup ing atase wis sawetara suwe anggonira suwita kelawan pun bapa lan kawruh apa wae uga wis tak paringke marang sira kulup. Ewa dene tak pirsani teka isih katon jenak ngadhep ana ngarsaning pun bapa. Kuwi apa meneh kang bakal sira karepake Ngger Narayana? Nun inggih kaluhuran sabda paduka sangat dipenemban. Kula sampun ngrumaosi, sampun kathah peparing piwucal paduka penemban ingkang kula tampi. Ewa semanten kula taksih jenak ngadhep wonten ngarsa paduka penemban. Inggih kula anggadhahi sumpah penemban. Apa kang dadi sumpahmu ya Nggir? Kenging kula ibarataken tiyang upaya maduning tawon. Nadyan kula sampun saged ngraosaken legining ngadur, namung dereng lega manah kula menawi dereng saged nguntal saglodhokipun penemban. Iya jagat dewa Bathara, syukur bagis kene jumurung dene sira darbi patembaya kang kaya mengkono nggih. Ingsun percaya saugrana murid mongko duwe tekad kaya sira Narayana, yekti bakal tetekan apa kang dinayuh siswa mau nggih. Sabab ya kanthi sumpah kang mengkono mau utawa niat ingkang mengkono mau ateges ing kono wis teteken tekun pangudine kareben tekan sediane. Ora liwat ingsun namung paring pangestu marang apa kang dadi lekas Nggir Narayana. Lan iki mumpung ana wektu kang prayoga sethithik pun bapa bakal mitungkas marang sira kulup Narayana. Nun inggih penemban. Kepareng paring dawuh kula sampun samekta nampi dawuh paduka penemban. Mangke inggih. Sira Narayana urip ana ing alam padhang iki aja nganti ninggalake marang srawung limang perkara. Srawung limang perkara. Siji, srawung tumraping panembah. Kaping pindho, srawung tumraping negara. Katelune srawung tumraping bebrayan. Kaping papat, srawung tumraping alam. Dene kang wekasan ya kuwi srawung tumraping kapribaden. Iku kulup ingkang wajib sira tindakake saben dinane. Oh inggih. Kados pundi babaripun tembung kala wau penemban mengkene. Srawung tumraping panembah kudu ngrumangsani menawa sira urip ana sing nitahake. Ingkang mengkono sira aja pisan-pisan lali marang kang nitahake dene elingmu marang pangeran. Ya kanthi manembaha ing ngersani Gusti manut marang satataning agama kang sira rasuk. Tindakno sekabehe apa kang dadi gawe sing kirana marang sekabehe kang dadi larangane. Uga sira ngurmatana marang wong liya ingkang uga manembah marang Gusti kanthi metu marganing agama sing beda-beda. Suruh nggih, wong manembah marang Gusti kuwi kena tak ibaratake kaya wong lelungan ana sawening kutha ingkang tinuju. Nadyan beda-beda dalane nanging siji kang kaesti manembah marang Gusti kang nyipta jagat. Mula kang mangkono kabeh kudu ngudi lan budidaya rukune wong-wong kang padha manembah marang Gusti kang nyipta jagat Narayana. Pundi ingkang kaping pindho srawung tumraping negara surasane sira kudu ngrumangsani menawa uripmu kuwi ana sajroning negara. Ing mangka negara kuwi duwe aturan lan sing jeneng tatanan utawa pernatan kuwi ora sanak ora kadang. Sapa ingkang luput kudu nampa pidana, dene sapa kang labuh kudu nampa ganjaran. Mula sira wajib nyengkuyung mungguh apa kang dadi gegayuhan negara lan bebarayane ya nggih. Ora ketang klungsu-klungsu yen sira melu melu mbudidaya bisane tumuli wujud gegayuhan mau nggih Narayana. Banjur ingkang kaping telu srawung tumraping bebrayan. Sira urip ana praja kuwi ora dhewe, ora ijen, ning bebarengan karo bebrayan agung ing mangka negaramu iki dumadi saka pirang-pirang ewu pulo, pirang-pirang suku, pirang-pirang adat lan budayane. Kang mangkono wis wajibe yen ta sira tansah budidaya ngundhake ngreh kerukunane bebrayan agung iki nggih. Sabab pangrasanipun kaki ing donya gaman kang ampuh kuwi mung kerukunan kok Narayana. Yen wis gelem rukun aja bedak-bedake kuwi sukune apa, agamane apa, klambine apa, budayane kepiye, lan kuwi wonge sapa, ora perlu dibedakake. Sabab nadyan beda suku, beda agama, beda busana, beda adat lan budaya, kabeh isih nunggal bangsa, nunggal basa, lan nunggal negara. Dening ing wekasan kaping papat srawung tumraping alam. Narayana, sira kudu ngrumangsani menawa uripmu kuwi kejaba saka peparingi Gusti ning uga awit saka dayaning alam. Katitik manganmu saka peparingi bumi, panasmu saka dayaning geni, segermu saka dayaning banyu, lan uripmu saka dayaning angin utawa hawa. Kang mangkono sira aja pisan-pisan ngrusak marang isen-isen ngalam Narayana. Kepara sira wajib rumeksa marang lestarining alam mau ya nggih Narayana. Oh inggih, ngesake dawuh, Mban. Lan uga srawung tumraping kapribaden kudu tok tengenake. Sira Narayana kudu teguh kapribadenmu jejeg adeg-adegmu aja luntur jiwamu kowe dadi wong Nuswantara. Lamun sira bisa mengkono, sira ora bakal kagiwang marang pamikating liyan lan sira ora bakal mentala adol negara marang bangsamu Narayana. Inggih Penemban. Samendang boten karempit dawuh saking paduka Sang Adi Penemban. Kang mangkono Narayana, wis titiwanci pun bapa bakal nglumintirake wujuding sifat kandel kanggo sira Narayana. Ya kuwi sepisan sinebut Kembang Wijaya Kusuma. Kuwi daya katiasane bisa nguripake marang wong kang mati lan wong durung titi wancine, lan uga bisa maloyake wong kang nandhang papa Cintraka. Lan uga sira bakal ulun paringi pusaka Cakra Baskara. Cakra Baskara kuwi minangka kanggo sarana mangrurah satru murka nggih. Kang mangkono Kembang Wijaya Kusuma bakal tak paringake minangka dadi cundhukmu Narayana. Lan uga Cakra Baskara bakal tak paringake ana jroning dadamu, sak jroning kulit, sak njabaning daging. Kang mangkono Narayana, para dikepara ngarsa lungguhmu. Pun bapa tumuli bakal maringake kembang lan Cakra Baskara. Pun inggih Panembahan. Sekar Wijaya Kusuma turin Cakra Baskara Panembahan. Iya. Namung nyuwun pangapunten. Ketingalipun kok taksih setunggal. Piyandel paduka ing depen dene dipun paringaken dhateng putra Narayana. Menika badhe kangge sinten Panembahan? Oh iya, Narayana. Pancen isih siji. Pancen isih siji. Aji-aji ingin durung tak paringake marang sira Narayana. Ya kuwi jenenge Aji Naragopa. Aji Naragopa wujude buta bajang, cacah sayuta somah lan uga panah Kyai Kesawa. Lan munta sira wis ngatek Aji Naragopa lan panah Kyai Kesawa, ing kono sira Narayana bisa trinikrama wujud raseksa gedhe pinggir dhewe nggih. Oh nggih. Menawi dipun keparengaken Aji Naragopa badhe kula suwun Panembahan. Iya. Apa sira gelem nebus sing dadi abon-abone Aji Naragopa? Oh nggih. Nadyan awrat dikados menapa badhe kula sagahi. Sira sipating satriya yen wis saguh ora kena indra. Inggih, badhe kula sagahi, tok saguhi. Inggih kula sagahi. Iya. Yen sira bakal njaluk Aji Naragopa lan panah Kyai Kesawa, abon-abone sira Narayana kudu bisa ngungkapake pun bapa murid marang Kasedan Jati. Wah, Panembahan. Panembahan, nyuwun pangapunten menawi kula kedah nglantaraken sedor paduka kula boten sagah Panembahan. Kepara kula wurungaken mawon ing dados niat kula kala wau. Narayana, sing jeneng satriya kuwi latri lan pakarti kudu nyawiji. Lamun ta sira wis ngatur saguh, lah kok banjur sira bali tegese kaya idu tok dilat meneh. Yen kuwi dikulinakake nganti besok ora bakal bisa ilang Narayana. Mula gandeng wis kaweca utawa sira ngucap janji kudu tok lakoni. Ngertenono Narayana, sira ora bakal dosa kelawan pun bapa awit iki sing dadi penyuwuning pun bapa Narayana. Oh nggih. Kang mangkono Narayana, Para sira enggal samata tumuli Aji Narabupa ya kuwi panah Kyai Kesawa bakal tak paringake mapan minangka dadi cecumbuking rambutmu Narayana lan uga Aji Narabupa wujud buta bajang cacah sayuta somah karepe manunggal marang ragamu Narayana. Nggih mara mingna ciptamu pun bapa bareng luwiterake Aji Narabupa Narayana. Sawise sira tampa Narayana, kewajibanmu aja nganti lirwa. Sira nguntake marang sedanipun bapa. Oh inggih. Kula kedah kados pundi bapa? Carane ningna ciptamu. Pun bapa untakna nganggo geni panasing ati. Lamun ta bisa lulus ing kono dadi sarana. Pun bapa munggah marang kasuwargan Narayana. Tansah markama ing sukma. Sinukmaya winaya ing asepi. Sinimpen telenging kalbu pambukaning warana. Paran saking lip layak ing aluya. Apa kaya mangkono? Sigra Sang Narayana sedatep saluku tunggal. Nutupi baban Hasana. Sajuga kansi widikara nggih samuja geni panasing ati. Saking seruning pangesti. Saking pojok ing mripat bekurep kang dahana mung sakonang gedene. Nanging dupi dahana kang arutan. Kasimiring maruta saya ageng urupe kang dahana. Temah anobar marang Sang Padmanaba. Urupe geni awarna kadipluwung kuwawa ngutamaken sedane Sang Padmanaba. Labet pandhita kang wis katarima sugenge ora mokal sedane Begawan Padmanaba moksa sakragane. Jagat Dewa Bathara semene abote pitukon nggonku ngudi marang Aji Narabupa. Iya penemban. Sak-saged-saged kula sampun mituruti menapa dados panyuwun paduka penemban. Lega rasane atiku dene Narayana wis entuk ngelmu kang tak upadi. Wujuding pusaka siji kembang Wijaya Kusuma loro cakra Baswara. Lan Aji Narabupa ya. Ya iki Narayana siswa Begawan Padmanaba sing tuwa dhewe lho. Monggo dhisik. Meh wae pun bapa kepleset kuwat ugal agil bareng krungu kandhane sing kaya mengkono Narayana. Nggih, Narayana. Sira kuwi dudu siswaku sing tuwa dhewe. Sadurunge Narayana wis ana ingkang meguru kelawan pun bapa, ya kuwi Pangah Pandhawa Permadi. Kuwi siswaku sing tuwa dhewe. Mula Narayana eling-elingen kang dadi dawuhipun bapa. Sira Narayana ora kena pisah kelawan Permadi. Lamun sira kepengin gayuh kamulyan, bakal mulya uripmu lamun gandheng tangan kelawan Raden Permadi. Semono kosok baline Raden Permadi bakal nemu mulya lamun to gegandhengan tangan kelawan sira Narayana. Inggih, Panembahan. Sampun kula tampi dawuh paduka kumantar wangsit ing duling wonten ing talingan. Inggih, badhe kula estaken dawuh paduka, Bapak Panembahan. Subrata. Tanggus Mino. Swasana tentrem Bathara iku hangesti wondene pitane luhur. Sirna kang memala kahanane jagat tentrem lamun kita hangesti marang luhuring budaya. Sarana medhar luhuring budaya inggih luwiting kagonan ina kang sinebat ringgit purwa. Ugi sinebat wayang lebet mangko piwulang ringgit purwa sinanggi dadya tuladha. Gumelar timbangi nusa padha bebasan anindita lamun sinurasa wah biyono yen to sinawan kanthi sucani permana layar pinentang gatang tawang niradolan awang-awang gedebok kaesti minangka bumi blincong kasekon soroting surya candra marang kartika wayang badya titahe kang maha kawasa sing widu pamayang kang wenang murba kayon kadulu lambangi tawang asir trin sasmita bumanting moksa gerba kepak kepengin jantung gendhing kelawan kembang trinasa dadi lambanging swasana bungah kelawan susah. Naharta ingkang kawuryan anenggih binungka cariyos piranganing parwa ingkang kawiji saking serat Mahabharata punika gumelaring nagari Nandura. Mila sinebat Nandura nenggih mangkuwardi negari kinepung samudra lebet napaning nadyaning pulo. Negari Mandura ingkang dumadi saking nusa-nusa bandaran yen Cilendra pesasak pati saha rukmi datang kantun bilah sungapaning toya benawi tuwin harga kang gangeng asa kinepung wana dri genaris karang kidri. Nagari Mandura pantes sinebat para sundari kang werdine bumi pinilih. Wanantara tekeng Jaladri hanggung tineksa dadi pesaban pangupa-huga. Among tani tekan tanderi tansah lumadi donya mangerti kanthi tekun hangolah siti temah katekani mengkaesti. Lumbung pari tansah cinandhi dadi raja sak negari cekap ing ayut puah ing mburi. Para pani saya mina sariga pider samudra nitih palwa kanthi handindong jala yayah mas pintar lampahing punang palwa. Para taruna manunggal sedya puhita marang Sang Waradwija aglaring kawiyatan tengah dadya janma ingkang sujana. Bali sada Raden tumenging disa winangka dadya sarana ngusadani prandhang rega. Marga-marga pinatawarata Bali Wisma engga gapura kulinis bangon pinulas warni sindura. Rukuning warga dados teken sarasah minangka rigen. Tan wonten gendak sekara bebrayan sae-sae praya luhuring asma kinarya japa um anggayuh luhuring bangsa. Mila kantos negari Mandura sinebat ngancik ing jaman Swarna Dwipa. Wenang denocapna jejuluke Sanata ing asta Sangsa Agung. Sanata jejuluk Prabu Baladewa. Ya jejuluk Prabu Balarama. Ya Halayuda, Karsana, Jaladara, Kusuma Walikita, Karsana. Mila sejuluk Prabu Baladewa Mengkuwerdi wenang ageng makutha kadiwanten ngabet Kusubada dadi dalanging dewa. Awit Kusubada mejahi saturuning kayiwangan inggih ing nagari Ngrengga bumi sejuluk Prabu Naga Prasata. Inggih sejuluk Prabu Balarama Mengkuwerdi dadi mustikaning prajurit. Ya Sang Prabu Halayuda kelabet wis kondhang kawenang-wenang Narendra ingkang sutek nganggo tantang. Inggih Sang Prabu Kakrasana awit rumiyin dadi sekaring para taruna ing Widara Kandhang. Ya Sang Wasi Jaladara minangka dadi pepenget Narendra ingkang duwe datang duwe rasa kesel kelawan luka. Ya Sang Prabu Kusuma Walikita awit dadi mustikaning para nata. Ya Sang Prabu Karsana Mengkuwerdi ingkang kinersaken pengen damel pemadang. Nyata Prabu Baladewa Atmajendra Mandura mijil pembarep putranira Sang Prabu Basudewa. Monggo kaya mangkono nuju Arismati ngarengi mangsa kanguna Sang Katomya Siniwaka lenggah ing dampar Dharma semeter nagari 15 kang Sekar Tanjung. Silebaran Boraksari Binanda Indra Wisajebak Kasturi satemah kongas gandhanira nganti pateng panguraan Jawi. Mila Sang Buminata kaya para Sedi manggung ketanggung biyada pawongan kang sami ngampil upacara nata arupi banyak dalang sawunggaling hardawalika kacumas dwipangga kang sarwa kencana temah sirna kang anung sanira tan mantra-mantra nata Mandura Prabu Baladewa pesasat Bathara Brahma ngejawantah kaya Purhapsari Gambar hamblabar kang sami srewa wiwit saking paningrat dumugi Kori Brajanala kebegan wadya kang sangkanggantung seba ing Batira Ngayun ketingal rontek lan dwaja kang danu Cinandra pindha jaladha katemuh maruta swasana rep sidemanan tan ana swara kang nyabawa angkung kadyarsa swara dawing tusara kahiring bisali kang lanjut ngarti pating sareng lan pating sareng tunggal gandul suwanten manjaraga sumawur ojaing kutila kelanganata ingkang den piyora di dalem kinasih napa Kyai Kutila Reksa saya hamawahi asring mangilan angge ingkang kemareng abiyantara ing ngarsanata lah menika pepatih kekasih Raden Patih Sara Pragota Rangka ingkang aladut sumeh dasar pinter momong ratu sak kawulane ora mokal kinasih marang Sang Nata kasambeting buntat ketingal pasibaning Patih ban Sura Perbawa ing Jawi Begamber Sang Yaha para ngantri Bupati Jayeng Tantama ing Hambaludak nganti handoyong-doyong kepancak sujining kraton sampun dangu lenggah siniwaka panggene derek katyarsa ing dadi pangriyan nata Mandura Prabu Baladewa teka mangkono aturing Patih Pragota pecah parang suwikan swasana. Thank you. Sa Samya manuk sing sarira Manira Sukanta Ujwalane sumono Marbuka Candra Kusuma Inggih jalaran sampun sawetawis anggen paduka lenggah siniwaka ing ngadhep sangya para punggawa dereng kepareng paring pangandikan. Para kula tingali paduka sinuwun kados nembe nandhang sungkawa menika nggalih perkawis prapala. Daya-daya ngabdi pun praguta cemagung kawula palugon lakuning lekas. Kula kita linuting kidung Om kadung kadang ngomong mangun manah rahayu ayo kang tanagolong kumala ngadu para karnanira mangapus puspita wangsalan semon. Sing tak tresnani ya jalaran saka tanggaping wedana tumrap marang kangane Baladewa. Kemarin kula ngaturaken nuwun dene kula kinacek dhateng sesamining ngabdi ya. Nadyan kala-kala aku iki sok kepengin nesu karo dapurmu ning gandeng kowe wis ngetokke sregepmu. Titik durung titi wancine pasiban wis sibuk. Kuwi mau tandani yen kowe patih sing ngerti karo gaweanmu Praguta. Kuwi. Matur nuwun sinuwun. Detekipun kula mriku ngestu padha karo paduka sinuwun ngantos kula niku mlancang sowan saderengipun pasiban dipun wiwiti ya ora dadi apa. Diajeki dikerepi sing kaya mengkono kuwi kabeh kanggo nebus keluputanmu karo kanca-kancamu wingi-wingi kuwi. Praguta kula wonten dawuh. Siang pantara ratri kang tak penggalih ora ana liya mung kejaba kadangku ya Gusti Narayana. Raden Narayana kados pundi sinuwun? Lah ya kuwi lho. Wah. Narayana kuwi rumangsane apa isih jaka ngono kuwi jane. Yen tak pikir dheweke kok ora duwe rasa welas karo bojone Yai Jembawati. Lan aneh sing padha ora ngerti dikira aku iki sedulur tuwa sing ora bisa ngandhani sedulur nom Pragoto. Apa kira-kira Narayana kuwi meri karo Baladewa? Sak surute Kanjeng Rama Prabu Basudewa ingsun ingkang pinilih minangka dadi Narendra Mandura. Mbacutake Kanjeng Rama Basudewa. Pragoto, kula wonten dawuh. Baladewa kuwi dadi ratu ora merga saka kekarepanku dhewe. Siji, awit saka dadi aturaning kraton. Lamun ta wong tuwa lanang wis murut kasedan jati, putra lanang sing metu pembarep ya kuwi sing bakal gumanti panggane Kanjeng Rama Basudewa. Kaping pindho aloke para kawula Mandura jare Baladewa kuwi wis akeh labuh-labuh tumrap negara Mandura. Ing kaping telune aku kuwi dipilih para kawula lumantar wakil-wakile. Dadi aku dadi ratu kuwi ora saka karepku dhewe. Apa kira-kira Narayana meri ngono apa piye? Dheweke sing ora dipilih dadi ratu terus lunga sing tanpa pamit tanpa wangenan. Mongko jane wis tak paringi bumi Banjar Patoman lho. Kurang apa aku mikir karo sedulurku heh Pragoto. Wah. Pragoto, Pragoto. Aku yang mikir sedulurku Yai Narayana nganti nglangut tebane pikirku. Mongko wis duwe bojo Yai Jembawati. Kaya ngono kok ya mung ditinggal mlincur wae. Apa ora krasa yen sing ning omah wis ana sing ngenteni? Iya. Loh, upama meri, lah kok ya biyen-biyen kandha karo aku. Upama Yai Narayana pengen dadi ratu, aku iki pasrah marang Yai Narayana. Baladewa ora dadi ratu ora apa-apa. Waton sedulur-sedulur iki padha rukun lahir batin Pragoto. Wah, piye Pragoto, Pragoto. Aku kok malah bingung gagas Yai Narayana. Nuwun sewu keparing kula sumela waktu sinuwun. Ya, aku sewu lepat diagung pangaksami. Saking pemanggih kula estunipun Raden Narayana menika boten kagungan raos meri dhateng palenggan paduka ingkang sinuwun. Lho, kowe kok muni kaya ngono kuwi dasarmu apa? Ih, kula ngertos wiwit tasih enem ngantos dumugi paduka dewasa. Paduka sinuwun Raden Narayana dalah Raden Ayu Wara Sembadra menika dipun gulawentah kaliyan Bibi Sagopi kaliyan paman Antya Gupa wonten Widara Kandhang. Kanthi mekaten paduka sakadang sampun ngraosaken rekasane wong urip ana ing Karang Pradisan. Nadyan paman Sagopa menika namung sak derajating tiyang angin lembu, nanging nyatanipun pinter gulawentah dhateng lare. Buktinipun sareng sampun sami dewasa sedaya dados prayaga luhur. Kepara kengai Raden Narayana sugengipun boten namung mikiraken pribadinipun piyambak. Raden Narayana tansah budidaya dhateng tindaking panggesananing para kawula Mandura kadosta paring sandang tiyang kawudan, paring boga tiyang keluwen, paring kudung tiyang kepanasan, paring payung tiyang kejawan, paring teken tiyang kelunyon, saha paring pepadang dhateng tiyang ingkang nandhang pepeteng ugi mboten kantun mbangun papan pangibadah. Gusti kula Raden Narayana menika dipun alem inggih boten bungahi, dipun elek-elek inggih ketingal sabaripun. Lekas pekaten kula wau mertelaken bilih Kang Rai namung mligi sabiyantu dhateng paduka sinuwun Mandura. Hebatipun malih ingkang rai menika boten nate ngetok-ngetoke gupeh seduluring ratu. Nadyan boten ketingal gendhong kumalungkung, boten nate ngurusui menapa-menapa dhateng paduka sinuwun sedaya mentas piyambak. Dasaripun Kang Rai Narayana menika seneng wong ke wong. Lah mila boten bokal kathah tiyang ngesani mestani bilih Kang Rai Narayana satunggaling prayagung ingkang sugih tanpa bondo, mluruk tanpa bala, menang dhateng ngasohake. Inggil boten ngungkuli, andhap inggih boten kungkulan. Sedaya kala wau labet anggenipun tansah njagi kawibawan asma paduka sinuwun. Malah Kang Rai nate raosan kalih kula. Lho. Yai Narayana tau rasane apa karo kowe? Kok sajake kok templek karo kowe Pragoto? Iya. Sajake kok akrab karo kowe Narayana kuwi? Persasat keluaripun Kang Rai Narayana kula ngertos sedaya. Kasa wangsulipun wadi kula nggih dipun cepeng Kang Rai Narayana. Menawi pangeran ngijabahi utami sinung derajat dados ratu kacariyos badhe kados kanukten piyambak. Mboten badhe ngajeng-ajeng tilaranipun tiyang sepuh mekaten reraosanipun sinuwun. Wah, iya. Yen pancen Narayana bener kandhane kaya ngono kuwi muga Gusti ngudaneni idam-idaman Kyai Narayana. Ya mung kudu eling Pragoto. Ana pepeling saka para leluhur ingkang suwasane sing jejeg durung mesti bener, sing bener durung mesti becik, sing becik durung mesti disenengi wong akeh. Lakar donya menika tetimbanganipun namung wonten kalih, ala becik bunga susah padang peteng, seneng kalih boten seneng niku tetimbanganipun sinuwun. Ya, nek mangkono Pragoto, yen nganti plethek ing srengenge dina sesuk-esuk Gusti Narayana durung bali, ingsun dhewe sing bakal goleki Kyai Narayana Pragoto. Lagi sowan sabda bareng sunewa gagaring pasewakan oh katasan yuwana wonten diragamata padha ing wanti lamun oh ya pangene kala raga rangga mungkar timane kuning sembah kita marang jeneng ulun pangestu ulun tumrap marang jeneng kita Kakrasana. Wih, sanget kula ngundi ulun. Kenging kula wastani paduka kula ngrawuh wonten mendhapi Mandura kados dene kula pepasing warastra saking kendhinge langkat. Daya-daya kawayah pun Baladewa cumadung dawuh ulun. Wonten wigatos ingkang pundi dene paduka ulun sungka pangabajara kawuh wonten pendhapi Mandura ulun. Oh, ya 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 Nger Baladewa. Mula ulun nganti teka ning negara Mandura iki jalaran ulun ngupadi kadang kita Narayana Nger Baladewa. Lho. Ngupadi kadang kula Narayana. Ya. Ulun tumedhak saka Suralaya jumujud ana Banjar Katonan. Narayana ora ana. Ulun mung ketemu bojone sing nomor 2. Lagi niru jarik. Iya. Sajane arep mangkat tanggapan Narayana. Mula banjur ulun nyuwun katerangan lamun ta dina iki apa bener Narayana mantan ana negara Mandura Nger Baladewa. Waduh ulun nyuwun pangapunten. Sejatosipun boten benten kaliyan paduka ulun. Kula piyambak ugi nembe ngupadi wonten pundi pakanipun kadang kula Yai Narayana ulun. Oh, ora ning kene ta? Boten. Nah, mangkane wedok ngomong mangkane wis rising iki, Nger. Iya. Namung nyatanipun boten dumugi mriki. Aduh. Wis iki nyalamat iki. Narayana kok mlincur wae. Mangke riyin ulun ana apa Baladewa? Paduka kok sanget-sanget ngupadi kadang kula Narayana menika kadawan menapa? Mangko to Nger Kakrasana. Mula jeneng ulun ngupadi kadang kita Narayana jalaran autus Sang Dipramesti Guru. Kula Bathara Guru paring dawuh kanjeng ulun kineng ngupadi jagoning dewa ngertenono. Lamun ta wektu dina iki kayuwangan Suralaya kunggan mungsuh saka negara Dwaraka Kalestri. Ya kuwi Prabu Yudhakala Kresna lan patihe Kudakala Kresna. Dheweke bakal nglamar Bathari Supraba lan uga bakal njaluk kayuwangan Suralaya. Mangka dawuh saka Adi Guru kinang goleke jago satriya pinandhita ora kaya kejaba kadang kita Narayana. Waduh, ulun menawi kawontenanipun kayuwangan Suralaya kados mekaten gandeng adi kula Narayana dereng minanggih menawi kula ingkang makili kados pundi. Lho, iki perang lho, iki perang. Apa jeneng kita ora bakal kabotan? Ulun kula ngrumaosi Kakrasana pikantuk nami Baladewa ugi saking para Jawata. Iya ulun menawi wonten kepareng paduka Baladewa sadah remuk kinarih sawur putung kinarih bebalang. Kula badhe ketingalan labuh labet kula dhateng para Jawata menika minangka dados tandha setya bekti kula kaliyan para dewa ulun. Kula ing griya kanggo mangun kanggo angriman. Lelena tanpa ganen oh ya tanpa lusa kanggo sang Hyang Upama mangkala sang tata mudha wis nglengrepa ya ya Ger Balarama gandeng Narayana durung ketemu jeneng kita Baladewa sing bakal makili. Kula minangka dadi wakile Adi Guru nampa kang dadi panyuwun kita Baladewa makili kang dadi Narayana. Waduh ulun lega asinanah kula dene sampun katampi panyuwun kula anggen kula makili dhateng kadang kula Yai Narayana. Ya kang kono Baladewa gandeng wis ana kesaguhan kita maringgal wujudna kesaguhan kita ngundurake mungsuh ing padha pancen baris ana kemalasan. Wih dinten mriku kula tumrap kang wadyabala saking Mandura. Umure badhe kula kani munduraken Narendra Yaksa ingkang arsa bedah kayang asura ya. Kula dhisik aku. Muga-muga lanang jere kita Baladewa sembah kula iki nderek kula. Nanging biasa minangka bening. Manung suni kala mung sedewa. Baladewa ngatonake setya bekti marang para sawaka. Kuwi. Kang kanggo Prabuta kaya kang wis kok sumurbi dhewe. Ingsun nedya dadi jagoning dewa. Pilihana Wadyabala Mandura sing betamlek, pilihana Wadyabala Mandura sing gamben-gamben aja ngisini-sini. Bakune ayo padha ngatonake setya bekti tumrap marang para sawaka. Kuwi katur sing kersane dawuh sinuwun. Prabowo, wonten ing dawuh sinuwun. Sira kang pinter ngatur gelaring baris. Nggone ingsun bakal ngadepi mungsuh. Iki mengko nganggo gelar baris apa? Mawi paduka ngarantur kula mawi gelar baris Wiradameta kemawon. Wiradameta? Nggih. Mriko gampil bukanipun. Oh iya. Kaeling-eling. Ora nggono nemu loro, boten. Ya, kang nang kono ganis padha sangate ganis saweg iki. Bubarno kabeh kang padha gantos seba. Ingsun nedya minangka dadi jagoning dewa. Tak jaluk kabeh wae padha meksa marang kuncaraning para Mandura. Kuwi sendika.